Saudara adicara inti sedekah bumi Udi saking Desa Maron bersih desa Sunggalipun Widyawati. Yuk Raras Ganendra Naila Nisa Barokah saking para Siliman Siliwati saking Maron amin tuwun sampun pasang kalimat tabik. Joget Hawaii. Waguncar waktu kunjung pagi. Padha. Tak sirku. Sindak Tak sirku. Ngapa dijak ya? Juga di malam hari ini dokumentasikan langsung bisa disaksikan di channel YouTube. Di YouTube, ya. Ada dari Mbah Kayan Official. Yang dari rumah. Ya, subscribe gratis. Gratis, tap-tap layar juga gratis. Live TikTok juga. Ya. Jadi somben wifi-ne bayar nolak gratis. Oke, kang dalem niku saking Por Kadang Raras Ganendra, ugi saking Riket Wanjol Sedalu Natas. Rika wonten Gustar bintang tamu. Bintang tamu. Cak Yudo CS ugi saking Manohara. Kali Mbak Manohara. Mbak Manohara. Ya. Mbak apa Mbak? Ya. Mas. Kena. Ya. Bersama Raras Ganendra, Barokah Audio, matur sembah nuwun Naila Anissa. Campur sarine. Raras Ganendra, Barokah Audio. Mas Putra, halah-halah. Geto Community. Bego gumeto ing pamungkasing taun dadi saksi tresno iki bulan kenangan Desember kang pungkasan dadi saksi loro ati utange esuk iki nang yai rasa sepi katresnanmu wis teko nunggal janji hanya penggune iki panas ing jojo iki sing anti wis teko nunggal janji bulan kenangan Desember kang pungkasan Raras Ganendra. Barokah Audio, Mbah Kayan Channel, Raras Ganendra. Ayo nak. Apa tegese janji awake yen saiki siramu dadi siji bayuanku sing hatiku yen tresno ora citra selawase tresno ora citra selawase bulan kenangan Desember kang pungkasan. Barokah Audio, terima kasih. Raras Ganendra. Original. Ses. Caco.
Jose lo masih. Naila. Ayo. Oh, terkasih janji kau janji yang saiki siramu dadi siji. Banyuwanku simpan hatiku yang tresno bercitra selawase tresno bercitra selawase bulan kenangan Desember kaku Raras Ganendra satu selo masih. Original. Ayo nom. Jos. Ganendra. Setengah lagu sampan Oke, soalnya pun tembangan saking Naila Anissa kunjung di Batang warga masyarakat Maron. Naila, terima kasih.